Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'da. Dumateng sedulur sedunia Nuswantara ingkang tansah kawula hormati, sedulur sarkup ingkang tansah kawula hormati, sedulur padepokan wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula hormati, sedulur majelis zikir lan sholawat ingkang tansah kawula hormati, sedulur para pecinta alam lan sedulur turut kijing ingkang tansah kawula hormati. Alhamdulillah sakmenika Mbah Blangkon sampun wonten makam Ki Ageng Giring Gumbala Wetan Sukan Banjarnegara. Monggo somo latihan remen kali ziarah kubur berkah nganggo yakin. Salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Giri Nawanuswantara Center Gumbala Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Mekaten ingkang waget dalem aturaken monggo simak kemawon video kalih putunipun nalikane wonten makom Ki Ageng Giring. Mugi-mugi kemawon menapa ingkang kita lampahi anggenipun nindakaken ziarah kubur, muga-muga pun paringana barokah dunyane, barokah akhirate, manfaat dunyane, manfaat akhirate, maslahah dunyane, maslahah akhirate. Kaluwarga pun paringono barokah, adem ayem tentrem makmur, putra putri pun paringono kaberkahan, anut manut nurut lan tulut, hingga dadosna putra putri ingkang sholih lan sholihah. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya Allah. Harap banding kuat. Apa nggih? Apa? Kaya ini. Tadi ini orang bareng jengat sing harap. Bos. Kaya. Jangan mungkin melaku kayak, Iya. kayak melaku itu kan dur. Ya naram laku yo perkara itu kan. Doten ana omah, Mbah, mriko. Oh ya, orang lagi Iya pemirsa, kita sedang mau ke makam Mbah. Mbah Ki sinten, Mbah? Ageng Giring Ki Ageng Giring. Gumbala Wetan. Oke pemirsa, sebentar lagi kita mau ke arah Ki Ageng Giring, makamnya Ki Ageng Giring. Aduh. Tuh.
Nah, Baik, enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dibutna tangane. Selamat siang pemirsa Girinawan Swantoro. Kesempatan pada hari ini kita bersama Mbah Langkon berziarah ke makam Ki Ageng Giring, tepatnya di Gumelem Wetan, Susukan Banjarnegara. Pokoknya bismillah. Ngalah barokah. Senajan rekasane kaya ngene, wong anu seneng ya ora rekoso. Woi. Dalane iki, ya Allah. Wah, Jan. Lihat sowan makam Ki Ageng Giring. Jan, dhuwur. Kayak karo Mas Dedi kayak. Sedap, Mbah. Ono ngerti ya? Wow, kowe. Ya Allah. Dure. Ngisore kayak ngisore. Oh. Paseban. Ini Paseban. Milih. Ada 2. Siap. Iki makame Ki Ageng Giring. Kok. Makame Ki Ageng Giring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saniki wis tekan makame Ki Ageng nang makame Ki Ageng Giring niki. Iko makam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saniki wis tekan makame Ki Ageng Giring. Belakang sana itu makamnya, toh. Wis niko pintu makam. Memang dikunci. Tapi sementing ziarah sampai ke tempatnya, tawasulan sak mampune, ditambah foto selfie happy. Intinya, marilah kita semuanya latihan hub. Seneng karo sing jenenge ziarah kubur. Insya Allah ziarah kubur iki barokah tenan, yakin. Luar biasa. Jalan nanggon barang apa tempat panggonan sing kaya iki yen gatel ya patut lah. Nah, seperti itu. Ke sana itu Mbak gue sing jenengane apa nyetak karudut. Assalamualaikum. Salamullah ya sadah minar rahman ya syakum. Ibadallah ijinakum kesanakum tanapnakum ta'aman wa tuisin. Ahuna wa atana wa tayakum hadiyakum. Oh ya Tuhan ya. Sekarang kita sedang berada di makam Ki Ageng Giring bersama Mbah Yai Blangkon. Oh, lagi buat-buat ya. Iya, kan saksano. Kan damel. Itu betul dikit.
Rampung.